Assalamualaikum, sugeng pepanggen malih kalian Bu Yugi wonten ing pasinaon virtual Basa Jawa. Kados pundi pawartosipun? Nggih, mugi kula kalian panjenengan sedaya tansah pinaringan kasantosan, karaharjan ugi kawilujengan saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Amin ya rabbal alamin. Nggih, wonten ing pepanggen kula wingi kita sampun ngrembak ngenani tata cara nulis lan nanggapi pawarta. Nah, wonten ing dinten menika kita bakal nyinaoni ngenani wacan deskriptif. Oke para siswa, saderengipun kita ngancik wonten ing pasinaon dinten menika, sumangga kula kalian panjenengan sedaya sami dedonga miturut kapitayanipun piyambak-piyambak. Dedonga kawiwitan. Oke, nggih cekal. Saderengipun kita ngancik wonten ing pasinaon menika, sumangga para siswa sami nyimak pasinaon wonten ing dinten menika, sugeng amirsani lan sugeng sinau. Nggih, kita bakal nyinaoni ngenani wacan deskriptif. Ing angka pisanan, pangertane wacan deskriptif. Wacan deskriptif bisa diarani njlentrehake utawa merinci sawijining bab utawa prakara. Carane nulis wacan deskriptif yaiku siswa ngamati kanthi permati ngenani objek kang didadekake sumber tulisan. Objek bisa uga tanduran, kewan, pawongan lan sapiturute. Tuladhanipun, deskripsi pawongan bisa dirinci ngenani praupane, watake, kesenengane, gaweane lan sapiturute. Deskripsi barang digambarake ngenani bahane, modele, warnane lan sapiturute. Jadi yang disebut dengan wacan deskriptif itu, biasanya wacan deskriptif itu berarti mendeskripsikan. Berarti dia tuh menjelentrehake, menjelaskan mengenai suatu bab atau perkara. Nah, caranya gimana, Bu? Caranya adalah siswa itu mengamati nih secara cermat, secara teliti mengenai objek yang akan diteliti atau objek yang akan dijadikan sumber tulisan. Nah, objeknya itu biasanya seperti tanduran atau pasti tumbuhan, kemudian hewan, pawongan atau manusia, lan sapiturute atau lain sebagainya. Oke, banjur titikane wacan deskriptif. Siji, nggambarake samubarang kahanan papan utawa manungsa. Loro, nggunakake panca indra kayata pandeleng, pangrasa, pangrungu, pangecap lan sapiturute. Telu, bisa ngajak pamaca kaya pamaca kuwi bisa ndeleng dhewe, ngrasa dhewe, krungu dhewe lan sapiturute. Jadi yang kedua adalah titikan wacan deskriptif atau ciri-ciri dari wacan deskriptif. Yang pertama adalah menggambarkan suatu keadaan, suatu kejadian seperti papan. Papan itu adalah misalnya lokasi atau suatu tempat atau manusia. Jadi menggambarkan suatu tempat atau manusia. Yang kedua itu menggunakan panca indera nih, seperti pandeleng itu penglihatan, pangrasa itu pengrasa, indera perasa, kemudian pangrungu, indera pendengaran, dan pangecap, indera pangecap, rasa yang kita rasakan di dalam mulut, seperti itu. Banjur kang kami telu bisa mengajak pembaca, seperti pembaca itu seperti bisa melihat sendiri, kemudian bisa merasakan sendiri, dan bisa mendengarkan sendiri. Oke, banjur urut-urutane nulis wacan deskriptif. Ing kami pisanan yaiku nemtokake underaning prakara utawa tema. Ing kaping loro nglumpukake katerangan kanthi njinglengi bab kang arep ditulis. Nomor telu, nyatet perangan bab kanthi teliti. Nomor papat, nulis kanthi basa sing cetha lan tembung kang ngetrep. Jadi urut-urutan atau step by stepnya ketika kita menulis wacan deskriptif itu yang pertama adalah menentukan perkara apa sih yang akan kita angkat. Tema apa sih yang akan kita angkat. Yang kedua yaitu mengumpulkan keterangan nih. Mengumpulkan keterangan, jinglengi itu mengamati dengan seksama ya. Bab yang akan kita tulis itu seperti apa. Nomor 3, kemudian kita tuh mencatat bab-bab yang penting dengan teliti, dengan seksama, dan yang terakhir adalah menulis dengan bahasa yang jelas, cetha itu jelas, dan tembung yang kata-kata yang tepat. Oke? Nomor pertama menentukan tema, nomor 2 adalah mengumpulkan keterangan mengenai bab yang akan kita tulis. Nomor 3, mencatat bab-bab yang penting secara teliti dan secara seksama. Nomor 4 adalah
menulis dengan bahasa yang jelas dan tembung yang trep atau yang tepat. Oke, banjur jenisnya paragraf, jenising paragraf. Ingkang pisanan yaiku paragraf deduktif, ingkang kaping loro yaiku paragraf induktif, lan ingkang kaping telu yaiku paragraf deduktif lan induktif. Oke, banjur paragraf deduktif. Apa sih Bu sing diarani paragraf deduktif kuwi? Paragraf deduktif yaiku paragraf kang tembung intine ana ing awal. Jadi apa sih? Kata intinya, isinya itu ada di awal paragraf. Tuladanipun nggih. Kacelakan macam-macam jenis prabot utami sistem persenjataan gadanipun TNI tasih asring kedadosan. Sadangunipun tahun 2010 kemawon kecatet sampun 76 anggota TNI tiwas selebet macam-macam kacelakan. Korban jiwa mboten namung saking pihak TNI nanging rakyat sipil ugi dados korban. Kahanan mekaten dipun kuwatosaken tambah dahawanipun moral prajurit TNI. Oke, tadi ana ing kene nyeritakake ngenani kacelakan ana ing keluarga TNI. Dadi paragraf deduktif inti utawa isi saka paragraf iki ana ing ngarep, ana ing awal yaiku kacelakan macam-macam jenis prabot utami sistem persenjataan gadanipun TNI tasih asring kedadosan. Jadi kecelakaan mengenai ini, kecelakaan di apa sih? Di keluarga TNI itu sering terjadi. Nah, itu isinya, intinya seperti itu. Inti dari paragraf ini adalah masih sering terjadi kecelakaan di dalam ini persenjataan milik TNI. Oke, ana ing 2010. Nah, kuwi sing bisa diarani paragraf deduktif utawa paragraf sing tembung intine ana ing awal. Isinya ada di awal. Oke, banjur paragraf induktif. Apa to Bu sing diarani paragraf induktif kuwi? Jadi paragraf induktif yaiku paragraf kang tembung intine ana ing pungkasane paragraf. Oke. Tuladanipun. Demam ingkang inggil salebetipun pinten-pinten dinten saged dados demam rahan. Pawongan ingkang rekaos demam rahan ugi ngalami pangrahan saking babagan irung utawi mimisan. Kejawi punika muncul bintik-bintik abrit ing badan. Sedaya gejala kasebut kedah dipun gatekaken saengga nalika nemahi gejala-gejala kasebut saged enggal dipun tangani kalian dokter. Oke, tadi ana ing kene paragraf ana ing kene nyeritakake ngenani demam. Demam rahan kuwi demam berdarah. Nah, demam berdarah kuwi iki muncule irung utawi mimisan ana ing irung, mimisan banjur muncul bintik-bintik abrit. Bintik-bintik abrit kuwi bintik-bintik abang ana ing tubuh badan. Oke. Lah intine utawa isine paragraf kuwi ana ing ngisor. Sedaya gejala kasebut kedah dipun gatekaken saengga nalika nemani gejala-gejala kasebut saged enggal dipun tangani kalian dokter. Nah, intine ana paragraf iki yaiku yen nemoni gejala-gejala sing kaya mangkono, lah kuwi kudu langsung ditangani kalian dokter. Gejala apa Bu? Gejala napa Bu? Gejala demam rahan utawa demam berdarah. Jadi inti dari paragraf ini, paragraf induktif adalah intinya ada di akhir paragraf, di kalimat yang terakhir. Jadi ketika kita itu menemui gejala tersebut harus langsung ini ditangani oleh dokter, yaitu gejala demam berdarah. Banjur paragraf deduktif induktif. Paragraf deduktif induktif yaiku paragraf kang tembung intine ana ing ngarep lan pungkasane paragraf. Oke, tuladanipun penyanyi kang apik kudu bisa nggawe seneng penonton. Ora mung bisa nyanyi, nanging kudu duweni keunggulan kanggo narik atine penonton. Ngerti kahanan lan cara-cara kanggo nyenengake penonton. Mula penyanyi kang apik kuwi penyanyi sing bisa nggawe seneng atine penonton. Dadi ana ing kene nyeritakake penyanyi kuwi lho ora mung bisa nyanyi wae, nanging sing pertama yaiku kudu gawe seneng penonton. Gawe seneng penonton. Inti saka paragraf kuwi yaiku intine kuwi ana ing
ngarep lan pungkasaning paragraf gawe seneng atine penonton. Jadi paragraf tersebut menceritakan kalau penyanyi itu harus ini nih, bukan hanya suaranya aja yang bagus, tapi dia juga harus membuat penonton itu senang, menarik perhatian penonton. Lah, itu dinamakan dengan paragraf deduktif induktif, yaitu paragraf yang intinya atau isinya itu ada di depan dan juga akhir dari paragraf, kalimat awal dan juga kalimat akhir. Oke, teladanipun teks deskriptif. Omah adat Jawa Tengah yaiku omah kang asli Jawa, salah sijine yaiku omah limasan. Omah limasan yaiku omah kang duweni empyak papat lan bentuke limas. Ing omah limasan ana papat saka guru lan 14 saka tambahan. Saka mau dipasang jejeg kuat lan lurus duweni makna keyakinan niat, tekad lan tumindak kanggo nggayuh kesejahteraan urip ing donya lan akhirat. Omah limasan dibagi dadi 5 ruang, yaiku teras utawa tritian, fungsine kanggo kempal karo tangga lan kanggo leyeh-leyeh sawise kerja. Dalem agung fungsine kanggo kempal karo keluarga. Dalem agung dibagi telung sentong. Sentong tengah kanggo panggonan ibadah, sentong kiwa kanggo panggonan istirahat anak wadon, sentong tengen kanggo panggonan istirahat anak lanang. Papat pawon fungsine kanggo masak lan sakliyane. Yang kami pungkasan pakiwan fungsine kanggo buang hajat. Jadi teks deskriptif iku ndeskripsiake, njlentrehake, menjelaskan mengenai suatu objek, entah itu rumah, entah itu tumbuhan, hewan, pawongan atau manusia. Nah ono ing kene njlentrehake ngenani omah limasan, ono papat saka guru lan 14 saka tambahan. Banjur maknane kuwi keyakinan niat, tekad, tumindak kanggo nggayuh kesejahteraan urip. Terus perangane omah limasan kuwi ana teras, ana dalem agung uga dibagi maneh, diperang maneh dadi telu, sentong tengah, sentong kiwa, sentong tengen, banjur ana pawon lan ana pakiwan. Njlentrehake ngenani omah limasan lan perangane omah limasan. Kuwi sing bisa diarani teks deskriptif. Mendeskripsikan utawa jelasake ngenani suatu objek. Oke. Nah, wonten mriki wonten gladhen utawa latihan soal, sampean serat, sampean jawab lan diserat wonten ing buku tulis, mangke dikempalake wonten ing Google Classroom. Soalipun pitakonanipun wonten papat nggih, wonten sekawan. Oke, matur nuwun. Nggih, cekap semanten pasinaon wonten ing dinten menika, menawi wonten pitakonan bisa langsung hubungi email kula. Nggih, mugi-mugi napa kemawon ingkang kita sinaoni wonten ing dinten menika saged migunani tumrap kula kaliyan panjenengan sedaya. Cekap semanten saking kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.